tindak kewelat lah iya bener kandamu dua kali nggih lali sumber ketirasan monggo Mas Gareng yo.
iki. Ngono. Aja di ndak kuat lah iya benarkah ndamu Guru Pak nggih lali sumpah dewasa Mas Gareng ngrumaos bombong kaworan bingah. nggih Dene kula kalian panjenengan awit kersaning Gusti Kang Nyipta jagat tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga saged tetunggilan mapan wonten ing Glagah Hombo Blumbang Kliga Kadipaten Boyolali. amin amin niki menika nuwuni dawuh saking Bapak Samsudin Semen kalian Ibu Ngatini. nggih niki tanduk Mas. Oh ngoten nggih. Nggih mergi kula eling-eling kula pun nate sowan mriki Nggih. teng dalemipun Pak Samsudin Kapur niki. Semen. Sempen iki asale saka Kapur. Lah yo nek diganti ya asmane ya ora pas no. Nek beliau tuh asline pancen asmane Semen. Oh nggih. Terus asma sepuh Samsudin. Nggih. Mergo Kang Raka almarhum asmane Bapa Senen. Nggih. Iki sok ben sing arep wayangan ning aku ya urung karuan katut iki. Sapa? Aku Lah piye ta? lah urung diorderi iki. Ya. Nggih, bakane sok panjenengan ya tetep ditimbal. Kira napa ujubipun mantu. Niki. Nggih. Niki mantu sing pungkasan ketelah yen wong Jawa ngarani tumplak punjen. Tumplak punjen. Anak papat putri kabeh pun Nggih. mentas kabeh. Nggih. Wah jan iki hasil sate kok kaya ngene nggih. Iya. Lah nggih ta. Niki ngentekke sujen pirang ewu ya sing ngentek. Lek sampean ngerti artine sate Mas? Apa arti dari sate? SATE niku salah satu kuliner khas dari Indonesia. Karena di luar negeri itu belum ada sate. Nggih. Yen upama ana ya sing dodol mesti wong Indonesia. Wong Indonesia, leres. Asal bahannya bisa dari kambing, ayam Nggih. maupun sapi. Nggih. Terus Iki sing T niku arep TE apa T berdiri J? T berdiri J. Oh nggih. T. Tusukannya dinamakan sujen. Dadi khas kae agar sing nusuk kae jenenge sujen. Ora iso diarani biting meneh, ora iso diarani sodo meneh. Nggih. Terus enak dimakan bersama nasi maupun lontong atau digadu. Dadi sate iki multi dipangan piye wae enak. Kepenak nggih. Aku ki kok ya goblok men lho aku ki ya. Lah pripun tane? Wong ngerti wong ditimbali Pak Samsudin lak juragan sate. Lah kok aku ki jajan sate ning Karanggedhe ki ngopo? Lah iya, kok ya ora kelingan sing kagungan kersa ki ya bos sate. Jathukno tekan kene ora bayar. Lah yo rugi aku mau. Ya ora ta wong dienggo vitamin awak kok malah gelo. Nggih, tekan-tekun tekan sediane. Nggih niki nderek bingah panjenenganipun Pak Samsudin sampun nggih jejering sesepuh sampun ngentasaken putranipun sedaya. Ya bunga ya sedih, Mas. Napa ne? Lah putra papat wis mentas kabeh iki. Lho, timbangane dikum apa ora malah kademen kowe? Ora perkara kuwi, tegese ra anu to. Iki wis wayangan wis ping 4 iki. Lho, piye coba? Nggih ngeten sedih iki bab apa yen perkara putrane wis do mentas ki alhamdulillah tegese kewajibane minangka ingkang pikantuk amanah sampun alhamdulillah pun lumampah sae. Pun cekap. Menawi pisan kok mboten Mas tetep anak niku mboten iso nglalekke Nggih. bapak utawa ibu, ibu bapak mboten iso nglalekke anak. Leres. Ngono lah kula mon pun belajar lho Mas. Kok ngoten belajar bab perkawis menapa? Anak kula lak wedok-wedok. Kula wiwit saniki pun berpikiran mbok meneh Pak Samsudin nggih sampun ngaten menika. Belajar untuk besok itu pasti saya akan berpisah dengan anak-anak saya karena sudah berkeluarga. Nggih. Dadi sakniki kula nu teng pundi-pundi ngomong loro selo kalih bojo kula niku pun. Oh ngoten nggih. Dadi ora kaget. Ketu malah kaya cah enom pacaran terus kok. Nggih.
Mboten napa-napa ning sing baku pikantuk amanah nu sampun dipun ruwak napa diobani kanthi sae. Nggih, mila niki gandeng ujube mantu kados padatan ngaturaken lelagon sing jumbuh karo kahanan. Nggih. Nyuwun dipun bawani dandang gula sida asih. Sae niki. Sida asih. Mangke langgamipun setya tuhu. Cocok. Wiraswara wonten cacah sekawan. Loh, setunggal Pak Giarto. Nggih. Kaping kalipun Mas Dedi Sugiyartanto. Nggih. Kaping 3 Mas Sarmadi Sabda Utama. Ingkang Angka sekawan Mas Joko Hermawan. Sampean pilih ndi? Ayo. Sing suwe ra tau krungu suarane niku Joko Hermawan. Wah, Mas Joko Hermawan. Nggih, suwe mboten tau ketemu. Nabuh apa Mas Joko saiki? Bonang penerus. Bonang penerus. Lah wong kuwi guru lho, guru karawitan SMKI kok mau trimo bonang penerus sih. Lah ngopo kuwi? Lah aja mau nyepelekke bonang penerus ya sing nabuh nganggo atraksi apa ora entuk kawigaten. Sik to nabuh bonang kok atraksi itu. Niki kaya dene dapukan wayang niku lho Mas. Nadyanto anu napa niku paraga niki seniorne dadi prajurit nek ya udu tenanan. Anu nggih, sing baku napa tenanan anggone nabuh penerus nggih. Nadyan mung penerus nabuhi nggih angel, dobel kok. Nggih. Mas Joko Hermawan keparang bawa dandang kula sida asih. Dwijo lho, Dwijo. Nggih. Ning nabuh penerus sih Mas. Lah pripun? Lah pancen apa mayuh gawean ora apik no. Oh, pancen nganu, napa-napa niku yen dimaru mboten apik dadine. Nggih. Yen nyambut gawe ya siji-siji sing ngepenke supaya rezekine nggih kathah. Nggih. Lah mboten sing nok sinten sapa? Kira Pak Giarto sing Pak Giarto, nggih, anu nyuling. Oh, nyuling to. Nyuling anu Dedi Mas ngethuk wis dicekelan dhewe. Ayo kar Sarmadi. Oh iya, urung. Pun wis. Oh lagi nulis notasi engko ndak kancane. Anu weh, jenengan wae sing urung nyekel apa-apa. Nggih. Mas Gareng wae sing urung eneng sambene apa-apa, nggih. Rumangsaku dalang arep merintah mulek kaya entut. Ngono dadak pamer wiraswara papat ora urung mlayu nyang aku lho. Oh alah. Iya Mas. Nek ndi? Nembang to ya. Sing cetha. Pasang ngatung. Paringane Pak Semen wis akeh kok sing ngatung aku pekewuh no aku. Pamintaku aku ki nembang merbawani. Oh iya Mas, kabeh. Begitu nyuara ki segone metu terusane. Pas niku wektune pas. Panjenengan pas nembang segone pas di anu bagi rezeki tegese. Nggih, swara pawakan rezeki ngoten niku. Nggih. Lanjut. Nima situasi niki sing kakung matur karo garwane nggih to Mas Eko Setiawan niku matur kalian Mbak Evi Dwi Karlina Cahya. Wah ya saiki asmane elok-elok nggih Mas. Nggih biyen ki wong wedok cukup Darsini ngono tok. Nggih. Nek laire legi ya legiem ngono Darsini ngono. Putrane jenenge sapa Mas? Oh, anake kowe iki kumpul aku pirang-pirang taun anakku ora hafal ki piye. Ya nadyan bapak iki gur gareng. Yen cara premane iki gur bagya ning anakku ya kudu sing gaul. Sapa? Siti Gareng? Ya dudu ta. Mulane aku ora hafal, tekon kok salah. Ya aja ngarani wong ora hafal. Ajrina. Ajrina. Lutfita. Bayu Putri. Sing jenenge Bayu ki ora kowe tok, anakku ya Bayu. Kok nganggo Bayu apa? Bayu ki singkatan saka Bagio Yayu, tak singkat Bayu. Oh, Bagio ki tanggane jenengan. Aku. Oh, jenengan. Sumar Bagio ya, nggih. Wah, aku bar keterjang hoak lho, mbok hoak meneh. Ora. Mas Sumar Bagio ki nomor 1. Nomor 2? Nomor 2 Atalia Sania. Santon Sania. Kok Sahiton? Sania. Sania. Tunggale kan muni Zainal. Oh iya.
Ataria Hernia. Kok Sania, kok Hernia. Terus Sania Bayu Putri. Nganggo Bayu Putri. Bayu Putri. Dadi ngertake putrane Mas Sumar Bagja karo Mbak Yayu. Nah, nadyan kembar ngarep ning Bayu Putrine kemungkinan kecil kembar karo wong liya. Ayo lanjut. Atut runtut tansah reruntungan Sing disuwun atur runtut reruntungan nganti kaki nini ngoten nika paripun terus apa puputing jaman ngono kae sumpahe. Laras. Terus ing sarina sawah ngene rasane ngati ora beda nalika jaman pacaran arep wis dadi garwane nggih ta Mas? Heeh. Nggih. Datan kinggang sarambut Mung ginggang sarambute mok tegese pengene nemplek terus. Nggih. bagaikan Alteco. Lamun ado caketing hati nadyan adoh ning cedhak ing ati rempelo. kok rempelo lho Sing cedhak ati iki rempelo. oh iya nggih terus yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimilan mintuna ayo ni mas bareng ana tepi wajib nonano kene iki mung ngancer-ancer nada kok ora usah diancer-ancer yo nganggo GPS kok iya situasi wah ora dina ora nyuara lho. nah mula iku dikatoke Oh lho. kira swarae apa bendene wis krungu ah iya ayo Ora nyuara ning bengok-bengok kok. Praya Kese to sing drodhok iki kene aku sing drodhok telakku sing sempal. lah rung entek kok aku nek pas entek drodhok lagi go Ayo ora entek yo mbok iki kancane. Ora dipangan dhewe. ya langgame Setya Tuhu Sapa sing nembang? nyuwun anu waranggana saking nomor kali saking kiwa piyambak Iki sapa iki? jejere Mbak Evan nggih Oh. Wilujeng dalu Mas Garing. Halo. mriki Mbak pinarak caket Mas Garing mriki jebul kae kang tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung maksa dadi yen pinuju ngedepati eseme marati mari kangen muga-muga tansah hatiku nganti jeneng amulat metro nang mari kangen muga-muga dipun temangan riyen Mas Garing. Nggih, nganu nun sewu ada kata-kata lama tak kenal maka tak nikah.
Tak sayang. Disayang tok ora dinikah gelem po? Nggih boten purun. Lah, wong yen panjenengan ya dilanjuti. Naminipun sinten Mbak Yu? Ije nami kula Ari, Mas Gareng. Ari napa, Ari Raya napa Ari Minggu? Ari Mardikaningsih. Mbak Ari Mardika. Berarti baru ulang tahun jenengan. Wah, selamat ulang niki ulang tahun nggih, Pak? Kalau wingi. Nggih, selamat ulang tahun nggih. Wah, wis Nyarengi dina kamardikan gitu. Oh, panjenengan penerawangane saged. lho mboten perawangane teng pundi nggon angger jenenge Mardika nu mesti lahir tanggal 17. Mas Gareng niku nadyan netra biasa ora fungsine netra batin fungsi. Oh, ngaten. Dados panjenengan ngertos penggalih kula ngaten. Sik sekedap karo menek aku picek ngono. Iya ta? Tegese iki lantip batine ngono lho. Ora salah lantip pundi. Wong sing jenenge Mardika ki mesti lahir soalé ponakanku dhewe sing tak oben iki ya jenenge Sumardika. Oh, ngaten. Mergo lahir ya tanggal 17. Oh, nggih. Mbak Mardika. Dalem, Mas. Nuwun sewu menawi kepareng badhe tanglet dalemipun pundi? Kula tlatah Suruh. Suruh kali Gambir niku pundine? Lah jeje. Kuwi ra nginang. Kecamatan Suruh. Dusunipun Plumbon ngaten. Oh, Plumbon. Kalau wingi kepanggih ning pas takjiah. Nggih, aku wingi ketemu pas takziah anak lanang Angga. Nggih. Mbak, monggo panjenengan ngaturaken langgam setya tuhu. Ije Nggih. dawuhaken Bapak Semit sekalian Ibu nggih. Nggih. Monggo, iya diaturke. Monggo. Aku kang setya satu ayo padaku lahir dan padaku was nyata mongsa laris ning suarane isih kopeng Mas Gareng. Nggih nganu. Kulino nderek sinten to, Mbak? Dalem. Nggih. Nggih, bojo. Bojone jenengan sing pundi? Ingkang mriki. Ning Bonangan lenggangan Bonang. Oh, kalau Pak Sur nggih. Oh, alah. Kok sinten-sinten kula iloni. Oh, alah piye to? Kuwi ana danyange ning kono ta? Pripun? Lah pripun to? Lah kula mboten ngerti, aku nyawaku Joko tok jebul ana danyange ning kono. Ini saya Joko kene kuwi jaga gawang mriki nggih. Gawang pundi mboten? Yo ora kiper tegese kulino wonten mriki ngoten nggih. Sing monggo lanjut. Mugi lestari iya mugi entuk berkaing widi anti kambangan tansah lipat
sembah nuwun dhateng Mbak Ari sampun ngaturaken langgam setya tuhu. Monggo waranggana ingkang kiwa piyambak. Yo sing agem ijo-ijo kae. Nggih. Iki salam banget pring temanten anyar. Dua kali yo. Bareng Mbak Eva jumeneng iki nggugah semangate sing ngendang nggih. Sekarang iki terus tul. Lokasi kendane metu kok kirane. Cara-carane HP ini sing ngendang kaya bar dices. Sing ngendang ambiar. Ambiar iso kae. Ngapunten lho Pak Dalang, wong Mas Wayon niku kalih kula niku asline pun ngeten lho. Nah, lah niku. Anu, napa karepe niku? Ya namung ngeten tok. Oh ngono tok nggih. Iya. Oh ya. Nggih sahabat. Ya. Nggih. Jare kowe karo penyanyine wis ngene. Pak Dik, kok ngeten lho. Ayo ngene lho masuk aku nyekel mic ora iso. Ngene lho kok ya. Lampir atine ra padha. Nggih. Wilujeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Pak Dalang. Dipun tepangaken. Wah, Yayi kok renyah ya ngene. Ya iki saya kerupuk gorengan anyar. Aku iki mau bengi ngimpi apa ngene. Lho Dede, Pak Dik. Iki lho ngene iki lho aku. Jane sing tak arep-arepi loro. Sinten? Siji Mbak Eva, ping pindho kene mbiyen enek bintang tamu. Sapa? Jenenge Bobby Laura. Kuwi mbiyen arep Kuwi ora tau ngetok saiki kok. Bobby Laura ora aku wah iki tenan lho iki bar nyambut gawe iso wudu meneh lho ya aku. Lah kene napa lho? Weruh kaya ngene iki wis kecipratan najis iki. Nggih mboten. Mbak, dipun tepangaken asma jangkep. Ya. Nggih kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih sugeng dalu Bapak Ibu sedaya nderek tepang nggih. Nggih. Wah gila. Jane sinden apa mudin to? Mboten to Pak Ya, interaksi. Ya ben ada nganu respon. Ya, nderek tepang nami kula Eva. Eva sapa? Natalia. Terus Santika. Arca. Aditya. Kuncana Wantodya kusumaning ayuning das ayu ndaradaken Tirawati. Aku sing seneng watine tok iki mau. Ngomong kuwi lek bancai pirang tumpeng kok jeneng kok dawa men iki lho. Disebutipun singkat mawon. Eva. Kentir. Eva. Kentir. Nggih. Oh ya wis. Lah pripun? Iki salah panitia ngundang sentet rene iki. Kok sentet to, Dik? Ajare kentir ki sentet. Kentir tegese niku edan berkarya, kentir nggone nindakake kabudayaan. Ngoten lho. Iya ya ora apa-apa. Iki kentir ki iso warning atau peringatan. Ya. Kentir kuwi apa? Kenalilah sebelum membeli. Oh iya. Kentir ki tiruan banyak sekali. Oh, diulangi ngono. Nah, kenali dulu baru dibeli karena sekarang banyak tiruan. Nggih. Mbak Eva pidalem saking pundi? Kula saking Karanganyar Mas. Karanganyar, alhamdulillah. Karanganyar Induk, Karanganyar Jembar. Karanganyaripun Wetan Dangkrong. Ndak.
Karanganyar kuwi aku urung dong kok iso dangkrong ngendi neh. Dangkrong niku kados Arai-arai sing terkenal nggon kono ki apa? Terkenal kono ki sing Karanganyar ki sing terkenal Pak De Mantep. Kuwi tak dalah. Lah ya terkenal. Iya. Karo Pak De Mantep ngendine? Kilenipun. Oh Pak De Mantep dikileni. Mboten. Pak De Mantep nika, nggih to, belok nganan. Sik iki. Pak De Mantep arep nyandi kok belok kanan. Pak De Mantep majeng aler. Lah majeng kidul. Wong isih sugeng. Kok sik to, Dik? Maksudnya ki sik to, Pak De Mantep majeng aler. Ya kudu daleme. Daleme Pak De Karangpandan kae. Madhep ngaler. Ngaler. Lah kula kan Lho kok ngedepke kowe? Lah kula kan madhep ngidel. Ngidul. Oh ngidul. Kula kan madhep ngidul. Kowe depan karo Pak De Mantep. Nggih, dalemipun nika. Araipun ngilen. Sik iki omahe Pak De Mantep, iki omahmu. Lah alun-alune ndi? Alun-alune ten. Lho adono. Iki. Mriki. Iki Pak De Mantep. Nggih. Iki. Mriki alun niki nggene kula. Nggih. Iki alun-alun. Nggih. Iki Tawang Mangu to iki. Nah, lah iki omahmu iki ndi? Nggih niki mau. Angel men takoni wong bulek e. Nggih kilane Pak De Mantep. Kilane ya sing baku inilah seniwati dari Karanganyar. Nggih. Mila seniwati kabeh duweni ciri khas dhewe-dhewe. Niki sowan dhateng panjenenganipun Bapak Semen, Mbak Eva. Kagungan hajat tumplak punjang tahi mantu ingkang putra nomor sekawan. Ayo apa ndongake apa rumantene? Nggih menyang Matesih tuku makromah. Mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah dan warahmah. Amin. Sing ndongake manten iki ra kleru. Lah pripun? Lah awakmu dhewe saiki kahanane piye? Morak-marik kok. Lho, arep piye ning wis pahala ndongake kok. Oh, ngono ya. Nggih no. Perkara dijabahi ora sing penting ndongake apik iki wis pahala ya. Iku wis entuk pahala. Ya, ora apa-apa ning sing baku ki pancen setiap orang pasti butuh doa dari orang lain. Nggih. Nggih. Kula niki regeng sanget Mbak Eva, Mas Gareng. Kayak ditimbali rene wis ping pira, Dok? Nembe niki kok, Pak De. Lho apa kowe ora ngerti kene iki wayangan iki pendak wulan mesti ana. Wah. Wah. Lah kula gumun ya. Lho kok kene iki pancen pandemen wayang. Nadyan orangnya tuh banyak yang merantau tapi setiap pulang pasti wayangan mergo piyai kene ora lali sumbere. Nah, mula kula ngaturke lagu entik-entik metuk Mas Gareng wau. Entik. Mergo piyai mriki nadyan to makarya wonten Jakarta, nggih to. Nggih. Wonten pundi wonten Surabaya, wonten kaya panjenengane Pak Samsudin ki anune satene ning Matraman. Matraman nggih. Sing ora lali karo mula bukane. Mila lajeng kagungan kersa kundur wonten dalem mriki. Ngoten. Pak Dalang, Pak De, saking seneng kula diaturi mriki. Niku ditimbali mriki. Kula kagem enten parikan kagem Pak Semen. Diantenal iki. Nggih. Tanteni lho iki. Apa parikane? Mangan permen ning pinggir sumur. Pak Semen mugi tansah panjang umur. Amin. Iki lho rumuse sijan golek tambahan ngene iki lho. Ora kok, Pak. Ora ya. Ya ora apa dongake kok. Nggih, ning umpama tenan niku kula nggih purun. Oh ya, kowe ngemis mlipir kowe iki. Lho, kangge buke. Oh, ibuke. Buke napa, buke? Bu Semen niku Lah kowe Bungatini. Wah. Pitik cemani. Cacahe kalih. Wah, iya. Bungatini. Mugi meteng malih. Wah. Jare iki donga ya apik ning ya nyilahkani jalma. Lho, Pak. Kaya kuwi ya apik. Nek didelok saka ngendian faktor kesehatan umur panjenengane iki umpama meteng meneh iki ya resikone terlalu besar. Lha pun dicukupi. Lho, Pak De, lho. Bungatini tesih suweger. Lho, nggih to, ibarat buah. Apa? Buah semangka tanpa biji. Karing remus. Nggih, enak. Oh, nggih to. Dadi umengke to jam 11 malam niku bapak niku to. Wah, putrane pun dosare to. Ayo, Bu. Ngapa, Pak? Wayahe.
Piye, Mas? Iki sing ngendika Pak Semen. Nggih. Bung Atine jawab Pripun? ora sembodo. Lah kok ora sembodo? Ora sembodo wong jaluke wis pinggir lagi ngejak saiki ya. Mbak Eva. Dalem to. Ayo ngaturke tembang apa kagem temanten. Oh ngaten nggih. Mbak Eva niki suarane ya lumayan. Ya iso ngendang. Lho, piye Mas? Wo, mulane cedak karo pengendang wahya. Jenengan dereng pirsa to, Pak? Apa? Guru kula niku nggih ten mriki. Gurumu karawitan. Karawitan ten sekolahan. Ke sekolah ngendi? Sekolah ngendi? SMKI. Sing ndi? Niku mbunang penerus. Lah tek turun pangkat to, Pak? Sik to. Angger sing diulang Joko ki kok rada owah ya. Yo. Pakake tipene ngene kabeh iki. Aku gumun iki. Jane sing marahi ki apa gurune ya? Boten no. Ora Mas Joko ki tertib kok. Bapak kula tertib nika. Ya halus bebudut. Walaupun bagaimana seorang guru harus dihormati karena itu orang tua kedua kita. Setuju, Pak. Nah. Ayo Mbak ngaturi lagu napa kagem temanten? Niki ra dibentenang sang nggih, Mas. Apa? Boleh. Kula ajeng parian. Apa? Parian. Parian Terus. Oke. Dados kijing miring. Oh, kijing miring ya. Ayo diaturke sik kijing miring. Mergo ora tau ditiliki karo keluargane kijinge nganti miring. Ya. Ya mboten nak. Iki ora kijinge tok sing miring iki. Napane, Dik? Kenene barang miring. Kula gawane dhewe-dhewe ya. enggak. Ya. Kula niku pun kangen dikendangi kalih Mas Wahyo. Alah. Wahyo iki ngangeni nyatane saya. Nek tesih kemutan, Heeh. kula niku nate kepanggih wektu kula SMP kalih Mas Wahyo. Oh. Nggih. Wahyo bareng SMP kaya wis di. Kula Anu wis ketemu. Pun kepanggih. Neng Mas Wahyo Ya. jaman beling-belinge niku. Yo, iki apa sing mbok critakake jare kae biyen kae? Apa rasa hoak? Rasa hoak. Pakde. Lah Mas Wahyo cerita pripun? Aku biyen tahu karo cah SMP kan ngono. Wes tanteki. Man dadi kendir kuwi ta. Mone ora ngerti dheweke. Bareng rampung terus, enak tenan isin. Ya monggo, kijing miring. Monggo. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kijing miring tombol lara untu. Apa? Kijing miring tombol lara watuk. Heeh. Kijing miring tombol lara detek. Apik. Kijing miring kang sowan. Yo. Kijing asik mas. Ayo mas. Kijing miring ayo mas. Kijing miring. Kijing miring ngetan. Lencir kuning kanggo rebutan. Ciduk banyu jenenge siwur. Montor dawa jenenge sepur. Nenek turu jenenge kasur. Bapak semen mugi panjang umur. Mas kijing miring ayo mas kijing miring. Larak disamperke bojone galak diijolke wae. Mas Apa? mas kijing miring ngetan paling ulon. Yo. Setiane kelakon. Mas Apa? mas nganggo mandek. Larang Oh, pariane nganggo pos. Ahe cerak rangan perke. Mas kijing miring belon. Aku gedhe menjer mulan. Mas kijing miring. Pariane lho. Sik. Jajake suwe wis ora tau kepethuk karo pengendange iki digodho nganggo mandek kok dheweke wis ora urusan. Ora asine aku ngerti ya, Dik. Karo Mas Wahyo iki kegelan kok. bener apa? Kegelan lah aku wis dirabi wong liya. Oh. Oh ya ora ngono to.
Salim sih. Lah iya betul. Lah saya tuwek men lho Mas saiki. Ngelokke wong ya mesti tuwek dikarbit tok. Ya dikarbit tok. Oh ya ora ngono, yen kowe saiki mau lah ora dindeke karo Wahya. Saiki dindeke kowe parikan. Parikan, ayo urut dinggo anu sik kagungan hajat, Pak Semen. Pak Semen meleh. Ayo, parikan nggo Pak Semen. Oke. Wah. Sik kowe iki arep nembang apa arep golek musuh to jane? Kula ki semangat ngono lho. Semangat wong wedok ki sing demes sing meraati ora becicilan ngono kuwi. Ayo sing apik alus. Nak. Oh ya sok meneh ki mbok dipaku usuk gen ra mlorot. Anu lah kula kapok kok, Dik. Niki lak jarike niki setelan ngangge bokong pasangan. Oh, nah, kula kan kapok ndek wingi kisinan. Sebabe mangkat ke susu, leh nganggo bokong pasangan kualik. Kualik. Nggih. Lah terus sik mburi klaru kek ngarep mlaku ki ngene iki lho, Dik. Dikira pengendang dangdut ngono. Ayo isen kula urusan. Terus mboten kula nggih sakniki. Ayo parikan sik nggih Pak Semen. Pak Semen. Heeh. Iya. Ana permen karo tomat Bapak Semen mugi tansah sehat. Ayo Mas ditakurin Mas. Ya. Iki tenan lho, suwe-suwe ning kene iki kesenggol so tetanus lho aku. Ya ora to, Dik. Kula iki lho, lah diandang wis tak ayu-ayu. Ya ayu ning polamu ki ya kudu sing apik. Nggo manten kakung. Mas Eko Setiawan. Mas Eko Setiawan. Wan, ono bakwan. Heeh. Dipangan. Apa? Ayo. Yo, bakwan dipangan apa? Wis. Ayo. Ono bakwan dipangan apa Mas Setiawan mugi panjang ya. Ayo. Ada dah. Elah. Weh. Kowe bar dijak salaman kok semangat men kowe. Wah, ayo itu minyak ikan. Wah, sajake wah ana chemistry wis kan. Wah, ya lagi salaman wis kok ngono. Pak. Terus mantan putri. Mantan putri Mbak Nana. Iya. Mbak Nana ya, Pak ya? Bener ya? Nggih. Sakarmu wis pokoke. Sing penting iso parikan. Parikan nggih Mbak Nana. Ayo. Nah. Pakai celana. Sapa Mbak Nana? Iya. Ngut parikan kok ditekoni iki lho Mas Gareng iki lho. Wis seben. Pakai celana di atas tanah. Mbak Nana nyuwun tambah. Alah. Ora parikan ngemis ngono kok. Lho Mas Gareng. Wah, ayo. Mbak Nana riyen nggih. Oh iya Mbak Nana ya bali sing apik. Karo disik. Ayo. Pakai celana. Terus demak weteng. Pakai celana demak apa? Wah, pakai celana warnanya hitam lah wis tukunan. Oh iya. Pakai celana yang pakai ganteng ngono ya. Oh iya, Bu. Wis sakarmu wis sak cocoke cangkemmu lah wis. Angel men. Sorry loh, Dek. Pakai celana yang pakai ganteng. Mbak Nana mugi enggal meteng. Oh, amin. Donga. Yo, nggo Mas Gareng saiki. Oh, ono celeng. Yo, aku obah kok ono celeng ki ngono nek aku celeng. Ora kok, Dek, kan enggareng. Oh ya. Ono celeng kecepet sikil. Mesake iki ra sikil. Celenge dikempet kuwi tegese. Ono celeng kecepet. Oh, ora liyane. Ono celeng ngombe es. Oh iya ya bar maraton kok, bener to. Ono celeng ngombe es. Pak Degareng semoga semakin sukses. Amin. Wong ya jan wis anak wedok tenan kowe wis. Ya wis, matur nuwun Dok. Sami ya Pak. Ya, matur. Sakece. Ya wis matur nuwun kuwi kok.
Lah apa itu aneh kok? Lho didongakne apik bareng kok. Ya lha aku ya matur nuwun iki karo ndongake kowe apik. Oh iya. Lho. Nggih, makasih Mbak Eva. Ayo, iki aku nyuntul karo Mbak Wida sik, iki Oh, bener nggih. rene. Ning nang. Kuwi apa kuwi kembang mati. Mbak Eva aja lenggah. Aja lenggah sik. Korupsi merga yen korupsi negarane rugi piye to kang kuri dia ngono kuwi apa kuwi kembange Lho, contonan cah wedok ngene iki. Ayu, anteng, disawang ki sedep. Kowe iki wah wis kaya dalan dicor. Lho, isine wesi pating crungat tok. Pak De. Apa? Sorry lho, De. Sorine. Aku nek kon halus ngono ra iso, De. Sebabe? Engko ndak kelat tok De jero. Iya. Kok menengi piye, Mas? Ya marai wong ya tak kei rumus gen ra kelet kei tas kresek ngono lho. Wah, aduh, aku bocah iki ciliwanci wong wedok ya kaya Wida iki. Ngeten iki. Iki lho halus, Halus. jenjem tajem pas apa polatane ora dono-dono. Ya. Ini munggah ajine. Oke. Wah, Iki bocah iki klebon orang-orang apa piye? Dadi rasa kenal lho. Ya nek ora pecicilan ngono wong benar. ning adate lho Mas Gareng. Apa? Nek Kyai Putri niku lincah kaya Mbak Eva kuwi garwane mesti sing meneng. Nek sing putri sing lincah sing kakung ki mesti rada menang. Bukti cetha kaya Mas Gareng kuwi, Mbak. Gitu. Mas Gareng polahe kaya ngono, grapyak semanak lincah, garwane meneng. Takoni apa ae? Meneng. Njaluk apa mung gedhek, mantuk. Nuwun sewu lho Mas Bayu. Piye? Kowe arep ngelokke bojoku bisu. Ora. Piyaine ki alus. Alus ora tok. Oh, piye ora kaya bojo yo ngomel kok. Lho, De, Pak De. Lah kula ndek wingi nika kan dolan bar takziah nika kan terus dolan. Nggih. Lah kula dodok iki kok garwane jenengan suarane beda to De saiki. Piye to bedane? Dok lon won nonton to. Yo nyawuri lho, De. Piye? Kon jero. Hop. Hop. Lah Dek suarane Bude saiki malah to, De. Lho kae ingon-ingonku asulana ngangger weruh wong wedok kaya kowe iki kepengin. Ojo patake kirik. Tapi Mas Bayu, Nggih, pripun? yang saya dengar ada kabar terbaru tentang istrinya Mas Gareng. Dos pundi? Sakniki pun kagungan bengkel kecil-kecilan di rumah. Alhamdulillah. Iya. Mergo ngelingi sing kakung seniman ora ana sing pensiun, sing putri siap Nggih, usaha. Bengkelnya adalah reparasi payung dan termos. Loh, kuwi. Lho, pancen iki sedia payung sik sadurunge Eva mati ngono lho. Ale tame. Aku ora kemrungsung ade. Ora kemrungsung kowe iki kaya ora selaki nyawamu wis sumuk ning jero. Lah nyapa? Polahmu kaya sigat. Eva diapa iki? Mbak Wida weh ora kencan ora semayan ibu-ibu seragame padha Mas Gareng. Ketok yen aku ditukokke ya iki. Ayo tepungke sik Mas Gareng. Nggih, niki naminipun menawi kula nyebat Dek Wida. Sik Wida sapa to, Dok, jenengmu? Widayanti Sulistianingsih. Lho, Widayanti Sulistianingsih. Wong wedok sing ayu rupane. Amin. Ning atine anteng, pikirane anteng, sih iki penuh dengan welas asih. Oh, iki asli men ndi asli. Asli saking Purwodadi Grobogan. Purwodadi Grobogan. Nggih.
Aku ra mbok takoki to di asliku kok ngendi. Walah, paling kok nggone mbokmu to kuwi asline. Oh, gak le. Lah ngendi? Aku asliku Apa dilepeh? Lahir ya lumrah, lahir dilepeh. Oh, Tembang Mbak Wida. Monggo. Nyuwun tembang kangen. Nggih, langgam sik. Aku njaluk tulung sing ndang gen Mbak Eva. Ki lho, Pak. Iya no. Sing anu Wahya ora usah lunga. Mingset wis sithik. Ampun, kula meteng mengke. Kowe iki apa wedhus to? Dikosote miten iki. Lah dicabirian priku. Ya aja jajar kono. Nggih, nderek langkung, Pak. Nuwun sewu. Kae Wahya pas mangan kowe nyedak kok dienggo lawuh. Ayo Mas Gareng dites sik iso ngendang tenan ora. Aku sik ditata karo Kakang Mase ya. Nggih. Pancen saiki akeh seniwati sing multi, ya nabuh, ya nembang, ya joget. Terus Yen Wida ki Wida ki swara. Ning pasuryane wah iki entertain lho ngarani ngentekke omah, ngentekke sawah ya Wida. Oh, Mbak Wida. Tegese payu larang. Nggih, amin. Yen kae si Eva kae ya swara, ya pola, ya karawitan. Lho, kowe kok sik kowe bareng cedak Wahya kok adol-adol gelang mbok copot iki napa? Kowe dirot karo Wahya ya? Ora kuwi dicopot ning nggen orane wae-wae sing ngendang. Oh, tak kira kowe dirok karo Wahya. Mboten Pak De, mengke nek ceklek niku soalé gelang kula niki dadak ngelasne. Oh, imitasi to? Oh, alah ketoke abior jebul palsu kabeh. Ayo Mas Gareng dites. Ayo dadal. Tuli datot ngono wae. Oke, yo ayen arep tuli datok ngono ae jajal. Iki ketok kuwi dasarane wong ngendangi kuwi sih. Nggih, nggih. Pak Bambang. Pak Bambang. Kaya pemain Sri Mulat lawas Pak Bambang. Iya. Iya. Pak Bambang tuku gedang. Pak Bambang cukur rambut. Piye? Ngapa Mas? Kupingku sing rusak apa piye ya? Piye ta, piye ta? Coba. Pak Bambang Tuku gedang. tuku gedang. Terus? Pak Bambang cukur rambut. Rambut. Cukup kok Pak De. wah kisruh iki aku. Pak De. Cukur rambut tok ora nganti gundul. Niki wau niku mboten rambut jempol. Oh ya Jempol sing enten bar rambute. dicukur ketok bagus jempol. Nah. Waduh, wah wis ora takon neh bahaya. Yo, monggo buka celuk tembang kangen Mbak Wida. Monggo. Monggo yuk. Wayang wengi udan gerimis ramis kangenku mepes ketis singgunku nangis tresnani tekoni
Aku pengiramu ora bisa melang. Apa ngerti apa pancen wis sakenane matur sembah nuwun sampun dipun aturaken tembang kangen. Alhamdulillah kendangan ya lumayan. Lumayan. Kadane jane suarane Faki apik, jogete apik, kendangane apik, tekane sing ora apik tadi. Ya ora kok. Oh, buktine ya ning ya ora apa-apa, wong pancen iki duwe keluwihan dhewe-dhewe. Mbak Maratus mriki Mbak Maratus. Nuwun. Oh. Iki Ngalor ngidul ngetan bali ngulon ana rene gawa penumpange aja nyalipun bebas alon wae nyambut gawe umure samate katitae wirawiri nganti wayah sore kari ngitung le-olean saking panitia Sohibul Hajat nyuwun lagon kacu kuning bablas rihuning kacu kuning kalian bablas rihuning nggih ora sisanke podang kuning san kacu kuning bablas rihuning katampi podang kuning Sriuning sik nggih, diambil Sriuning sik men nggih, Sriuning riyin. Nggih, yo. Dibawani sik nyuwun tulung dateng Mas Sarmadi nek iki. Monggo Pak Sarmadi kepareng membawani Sriuning. Pak Dalang. Nggih, Mbak Eva. Kula jane ngendang niki malah sae. Nek mau bubruk malah. Wahyo iki jan. Gori, jejer wahyo gori. Yo, Pak Sarmadi, monggo diaturke. Monggo. Monggo Pak Sar. Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban putra Kanjeng Sira lawe tok paranggung bojone bebila wirat moya tan wurung Sri Huning gugur mongko mustikaning Tuban jos suarane Mas Sarmadi lah nggih wis ta aku ngomong to Le mengkoen pas dalan dhewe gedekno lho sing kaget lan jenengan aku yo kaget lah yo keprake wis disudol aku kon kene sing bater. Yo Sriuning, monggo tayubke sing beksa ben Mbak Eva Mas Gareng. Nggih. Monggo yuk. Sriuning Mustika Tuban Halo. lan sapoyo mati manang reran koyo os prasaja
Krama seger yo. Mangko pas vokal ngerangin gender gampang siter Tangan Mas Bayu Wajiyo Santosyo. ya. Wah, legendaris juga saya sepel. Serasi nggih. Terakhir saya juga Mbak Eva, ayo. Ijen, ayo karo sing gendang. Wah, aja dhuwur-dhuwur, Dik. Ayo. Ayo, malah. Luar biasa. Yuning wonten saweripun 100.000 Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah. Nah. Matur nuwun ingkang maringi. Pak Haji. Apa? Pak Haji. Apa? Itu uang buat siapa? Lah iki saka Mas Bayu diwenehke aku. Masa Pak Haji jek butuh duit 100? Lah ya nggo tuku sarung ku lak ya nganggo duit. Kan sarunge pun kata. Kae wis suwek. Yo didandomi. Masa Haji kere. Dek. Nyopen. Yes. Aku ki ora perkara dilok kene yen mandi cangkem.